Ngerti, Bu? Ora. Oh. Ibu, apa lagunya? Sunda juga bisa, Bu. Bisa, dangdut Lagu juga Sunda, bisa. dangdut juga bisa, pop juga bisa. Oh. Tenang aja. Pokoknya komplit Semar Mulyo itu bisa, pokoknya serba bisa. Apa lagunya panitia? Patah Morgana. Fata Morgana, ya. Bungah rasamu, seneng hatimu ya, Dek. Aduh, Dek kenci ya, Dek. Jan aku heran. Udah bunga-bunga gitu. Bungah, Dek. Saiki wis dangdut ya. Nduk Amel. Dalam. Campur sari gayeng kaya ngene kaya ora ono sekomen. Yo. Ada Mas sabar ya. Hmm. Saiki wis selamat siang Semar Mulyo Channel. Spesial buat Jan. Sawindu suwe lawas
ada HE mas. Tidak ada. Adanya hai. Masuk angin mas, amin. Ya dek. Aja semua. Yang di gerombolan sebelah sana itu dari keluarga besar Ngawi. Oh nggih, yang di atas sana mas. Ya betul, dari Ngawi minta lagunya Perahu Layar. Perahu Layar. Ya, yes. Ngerti bae kok ya ngepasi ngono lho. Ya nanti dari keluarga besar Ngawi ditunggu lagunya. Monggo. Aja semua. Hei, Monggo keluarga
jam Niki napa tenan. melih Pak De bar niki? Oh gantosan. Niki HE, mboten HE jenengan. Oh HE no. Wah. Ngawi iki padha karo Sragen no Mas. Oh, Dik HE. ya, wong kula sithik ya semasaran kok, Dik. Oh jenengan seolah wong Sragen Mas tibake Mas udu ngawi. Oh. Oh ibuke sing ngawi. Ibuke ngawi Tanggomu, Bapak Mas. Sragen. Heeh. Nggih. Kula nggih ngawi lho Pak. Ngawine ngendi, Dik? Mantingan. Oh, mantingan. Tak kira. Tak kira ngawine ngendi ngono tak kira. Tresno iki. Hei, ah. Semar mulya. Goyang mulai. Semar mulya. Dik Amel. Halo Mas. Iki buke iki Pripun? nek wis kadung joget ora gelem leren. Heeh. Bude niki mengke lagune napa malih? Prau layar nduk wong ayu. Nggih, niki Ah. hop riyen nggih Mas. Ya gentenan. Pade, HE melih. Pripun? Oh gantosan le HE gantosan Mas. Heeh, ya. Oke, siap beris pokoknya. Karepe mantingan kok ora ahuk yae. Ya. Hei, ah.
Dek Puput. Dalam Mas. Saiki bagian sliramu duduk meleh wong ayu. Sinarengan berkate-keteng Semar Mulya campur sari. Oke. Kasungguyangan saya keluarga ageng AJS Audio Sound System. Gila streaming Semar Mulya tenan. Nganti kekon